Lha kowe iki kepiye to Mas kok nyambel dhewe iki? Lah sing di omah iki nang ndi Prawedi rasane copar. Yo ora kowe kon ngulek ora gelem. Aku ki iso lho ngulek nyambel ki. Oh kok ngulek nyambel tak kira nek ngulek apa. Mang pinter kowe ngulek. Pinter kok. Piye nek ngulek iki? Yo kaya kowe kuwi. Mosok koyo ngene iki. Iya. Yo ngene iki. Heeh. Iki kok anu ya iki. Lah sapa mau sing ngene iki uyahe? Nah kowe kon ngulek ora gelem ngono jarine pinter ngulek apa lho. Lah yang ngulek sambel kaya nggonmu. Oh sambel. Heeh. Iki malah do guyu lho ki piye kae. Kudu ngulek ora gelem pinter. Lah mbok kae mau dikon nyambel. Pinter ngulek-ngulek kok nek kepiye? Ya ngulek lombok. Ngulek lombok. Kepiye nek ngulek? Jajal iki kalau iki. Lho. Lah mbok sing tatonan kuwi lho dikon ngulek nek ra. Wah, iki beda nek nguleke nek ngisor. Oh iya. Ya ndelok tak ndelok sing ngulek. Iki kok anu ya. Lah kene yo pinter nang ngulek. Lah kan kowe ta sing marahi. Oh iya. Ora ding maaf. Ndak senenge bojomu sesuk Mas. Kowe ya golekno to mal. Lah seleramu sing kepiye kok? Yo bose. Sing mending. Sing mending. Kalau cari masa sing mending mah. Ngono yo. Oh, yo heeh. Rondo-rondo ora apa-apa mal nek mal. Rondo? Sarasane nggih. Oh. Gondrek-gondrikan ya ora apa-apa. Sendiri iku apa, Mas? Gondrikan iki sing wis anu lho nek kaya mendong gowo anak loro kae. Ya jenenge gondrikan apa to? Heeh. Anak si Jawa loro ngono lho. Lah iki kepiye tek koyo ngono ning ngulek iki? Bose iki aduh. Noh, piye iki? Ora enak minggu gebrah minggu rasane. Aku ora nyoba we. Ora wis to ulek kok lah ngono aku nyoba saya ora enak tangane Iki ganti. uleke beda. Nyemoni ngono. Jan senenge bojone Wayu sesuk. Ya amin muga-muga wae ning urung entuk mall kandhane kon golek gondrek-gondrikan kono desa mene ora mau. Jan iki oke sing gelem karo awakmu iki. Gek Ning kowe iki sik pilih-pilih kaya. milih opo ya kan milih nek genah-genah cewek apa lanang wong dhek wingi live ya salah. Kowe sik nonton malah pelantangan piye. Duh Gusti.